Sayo rukun bebarengan ro kancane awas 1 2 Kolo bis kontol baris Semua gerobak Mas Panji Kolo bis kontol baris Kolo bis kontol baris Halo, wilujeng dalu, Mas Widi Gareng. Yo, jangan gujang ini kisik. Wilujeng dalu Mbak Yulimbo, Halo, wilujeng dalu, ketemu lagi Mas Widi Gareng. Saiki ku nganggo basa Indonesia tuh sampean iki. Weh, ayo, basa Indonesia ki basa nasional yo, mudah dicerna. Yo. Iso gurih. Ya angkos deleneh guriye metu mak. Ayo. Alhamdulillah. Ya. Puji berkah saking Gusti Ingkang Maha Mirah saha Nggih. Maha Agung. Nggih. Menika ngaturaken salam taklim kula kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing Lamuk. Ngelamuk. Salam kawilujengan rahayu, Om Swastiastu Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Nggih. Panugi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam. Alhamdulillah menika sowan wonten Lamuk. Nggih, wonten Lamuk. Sedaya tansah manggih kawilujengan, kabagas kewarasan, kalis ing sambikala didohke bilahine dicerake rejekine. Nggih. Kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing Lamuk. Nggih, wah nggih, amin. Iki lho Mas. Sowan mrene iki udakara wis ping pindho. Oh, wis ping pindho sampean. Nggih, sepisanan menika wonten Ning endi, Mas? Vihara. Oh, ning Vihara Kulon kono kuwi. Vihara. Oh. Ayo ning kulon apa pundi Pak nika, Pak? Oh. Kidul. Ih. Peh. Kula kok ya bingung. Mrene wong karang wis kulon gunung gitu, Pak nggih. Ah, Kulon Gunung Tak kira ki kulon ya Mas kono ki. Ah, padha wae ngerti ku mau ya kulon. Jebule ngendi mau? Lek menika pundi, Pak? Oh. Lor. Beda kiblat to kowe rek. Lor. Iya. Kidul. Kulon. Nah, Wetan. pinter 100 buat warga masyarakat Lamuk gini ya. Pinter Mas Ming tak dinginin tapi langsung lor. Lor. Kulon. Wetan, ngendi ngono. Kulon kok wetan sampean ibuke lho. Mas Gareng, Nun. iki nek ngomong ke wetan kulon lor kidul. Apa Mas? Nah, iki tak takon. Sampean basa krama iso? Bah edan iki cah Jawa Mas. Weh, cah Jawa ngono Kowe ya. nun sewu nggih. Ah piye? Paribasane sowan wonten Lamuk ki koyo Hah? ancek eri Mas. Ancak-ancak ri piye? Kene iki kebaking kabudayaan. Lah, mula kuwi makna sing ati-ati. Sing ati-ati. Ya, basa sowan kene. krama ning kene iki jos. Kudu diati-ati. Makna aku tak takon karo kowe. Apa? Lah, nek wetan iki bangsane apa? Basane krama apa? Wetan. Wetan. Wetan ya tetep wetan. Wetan tetep wetan. Kleru kuwi ana basane krama. Masa? Ya ana basane krama wetan kok. Berarti Ngajenganipun kileh. Iki basa wetan. Nek lor basane apa kramane? ler cetha. Lor cetha. Ler. Heeh. Ane kidul? Kidel. Kidul kok kidel ya ora ana. Krama. Kuwi ya Mas. ana kramane. Apa? Ngajenganipun ler. Ah, kuwi dadi ati-ati sowane niki nyebut kidul ya ana aja muni kidul, ngajenganipun ler ngono. Badhe wonten vihara, wonten pundi? Wonten ngajengipun ler, berarti mlaku ngono. Kaya ngono. Ya wah,
Nggih iki anu Mas Gareng sowan mriki wah delalah nggih sing mriksani alhamdulillah. Jos. Simpatik napa simpatik warga luar biasa. Ini baik budaya Mas. Nggih. Wiwit siang kala wau. Iya. Bersih punden. Bersih punden nggih. Lalu makom-makom gitu. Makom-makom diresiki. Makom-makom diresiki. Heeh. Terus kirap-kirap. Mau delok story mo yo kirap budaya. Kirap udah karo 2 kilo terus ya Pak nggih. Pirang kilo? 2 kilo. 2 kilo. Wah. Mongko mau sing nggawa gunungan nganti kene Mak. Ati betedeng ya. Nanjak dalane. Ayo. Dalane nanjak. Heeh. Nganti ning nggawa gunungan. Ning tidak mengurangi rasa semangat. Semangatnya luar biasa. Carane ngono ki tetep dijogo Mas. Dadi rada ngeden sithik. Ning semangat ta. Semangatnya luar biasa. Guyub rukune. Guyub rukun. Wah, luar terus biasa. Terus iki mau Piye? lebar apa jenenge? Bar kirap. Lebaran ngono. Utara lebaran. Lebaran. Iki lho. Halo, kirap. Kirap. Ah, kirap budaya mau. Bar kirap terus ana tayub, Mas. Oh, tayub. Masih nayub sapa mau? Sing nayub sapa mau? Ledeke sapa? Ledeke Puput. Ah, terus? Cebret, Mamim, Sania. Weh. Kowe dadi tayub no. Mendelok lu joget ora? Mesti kemayu kae. Angker kira malam dek. Sing kuwi slendre. Patat songan. Malah sing kemayu malah kowe to, Reng. Tayub. Iki tayub. Ini umpama dadi Piye? tayub. Ampun iki dados tayub, Pak. Tenan. Ah kepiye? Senggol mon meteng niki kan. Kesenggol napa? Senggol meteng. Wah, ngawur. Kesenggol tok kok meteng ya ora umum. Iki, Mas. Ah kepiye to? Wah. Apa kesenggol tok kok iso ngene ya ora mungkin kok ya. Sampean. Terus Dek Puput iki Puput. Nah iki ya mau ya iki daleme asli kene. Asli Lampung. Mamim terus karo Sania. Sania. Ning aku sing rada ora percaya iki Cebret. Ah kok bola-bali kok ora percaya karo Cebret wae iki kepiye? Cebret iki ning ya aku percaya, Pak. Kepiye? Nek karo Cebret mergo menika ingkang hamengkugati carane iki sing mengkoni rawa pening, Pak. Dadi warga masyarakat Ramuk menika mboten lepat menawi ngundang tayub saking Banyu Biru. Banyu Niki sing biru. tukang ngobong menyan wonten Aku kaya juru kunci. iki juru kunci iki, Pak. Juru kuncine anu, Rawa pening. rawa pening. Iki biasane 17 Hah? Agustus iki biasane lak do melu lomba, Pak. Ah, terus Iki muteri rawa Rawa pening pening. ping 7, Pak. aneh nganti towel sikile ping 7 iki. Dibuka kanthi Heeh. tayub. Heeh. Tayub iki mung werdi ditata murid ben padha guyub. Padha Dadi guyub. warga masyarakat wonten ing Lamuk muga-muga guyub rukun warga masyarakate, gotong Ah. royong ya tetep dijaga. Kebersamaan nomor 1. Terus kene iki ya ta, Pak. Piye? Kene iki luar biasa. Tayub menika wonten parekan Logadung, terus ya, Pak. Logadung, Gunung Sari. Ya kuwi gending-gending gede kabeh kuwi. Napa? Ya. Tari anyar. Terus apa no? Gadung Melati. Eling-eling, gadung Oh, eling melati. Gadung Melati ngarang tak. Kok gadung melati? Ayo gadung melati iki ana kiai cikal bakale. Gadung Melati menika Gadung melati pepunjen. Nggih. Ning nganune lagune Logadung. Lagune Terus karo Logadung. eling-eling. Iya. Ingkang nyinden mau Ibu Ciblek. Oh iya, apa-apa sedulurku tuwa Mbak Ciblek. Wah, jebule ya kejaman biyen aku kecilik tekan saiki, ayo pasuryane Mbak Ciblek iki. Bar ngomongke Mbak Ciblek kok terus ngintil ki napa? Mas, Napa? loro. Oh, jatah iki ming siji kok loro. Salah ae aku lewat. Alay aku nganu lewat. Loro. Ora dibakei. Loro. Wah, pemudane sepatunan, badikan. Waduh. Wah, katoke jubrek. Reng kuwi tahu susure ono ora? Hah? Tahu susure ono ora? Ono tahu sur. Kabeh. Ayo derek Bakso meneh. ki mung werdi, Pak. Persine piye? Bak kuwi kebaing rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Oh iya. So ki solidaritas. Solidaritas. Warga masyarakat ini tetap dijogo, tepuk tangan kagem warga masyarakat wonten ing Lambuk mriki. Ya, wah jan. Wis Ini lho, Pak. pokoke ya nganu Mas Gareng, guys, muga-muga kaya aku dhewe sowan, gek pisanan sowan rene, muga-muga dadi lantaran les duluran. Ya. Niki Napa setunggal- anggere ana bakso kok ngamatke wae iki kepiye? Iki setunggal samar nek ora keduman aku.
samara keduman. Iki nek yoga nganti dumane kabeh aku nek ora njupuk dhewe samara keduman aku. Aku cen disekai terus. Yoga. Loro no aku edan. Ora nggo kowe. Ah jebule garing ki cilik kok ya loro. Wis ya aku loro tenan aku. Ngelih aku. Loro tenan kok piye. Jos Pak, kene iki panitiane Cikat Cakut Trengginas Trampil. Wah, jos yo. Ya, namanya siapa Pak ini? Kampling. Kaya tanah wis dikampling-ke. Kapling. Kuwi kapling. Oh, kapling kok. Mas Kampling menika. Wah, jen. Panitiane jos kaya to Mas Kampling menika. Ya, piye? Contohnya piye? Aku tekan kene to Mas. Monggo Mas Gareng katuran lenggah. Nggih Mas. Terus metu kopi Mas. Kowe Mas ngombe kopi mau? Tawani Terus kopi. metu kopi. Weh. Terus disilirke teh. Heeh, terus? Mas Gareng nuwun sewu, sampun dar napa dereng? Yo, nggih dereng Mas. Heeh. Monggo katuran dar. Barang aku wis jupuk ya to Mas. Wis jupuk makman arep Piye? tak dimakem kok malah dijupuk karo Mas Kampling banget Cikat Trengginase. Lah ngomong Mas jupuk arep dasahi ngono. Monggo ora rampung. Oh, urung madang aku mulai jalan loro ya. Kapok. Mulane. Ya niki wah penonton apa sing priksani luar Suas, biasa. Menika Luar Pak biasa. Pak Bupati pun sampun kundur. Oh, Bapak Dewan nggih sampun. Bapak Dewan, Bapak Dewan. Oh, nggih diaturi anu Mas Gareng. Pak Dewan mriko. Ah, diaturi. Musik Jengkar. sampean. Oh ya ngono. Mau nyeneni wae ket mau. Pak Dewan ki paling ora ki tutuk tulung tak delep ngono ki lho. Oh iya. Iringane ki srepek. Ya. Pak Dewan arepe di sekoti aja dipeleroki. Ya ora pas Pak Dewan kok. Pak Dewan katuran pinarak minggah monggo Pak Dewan. Monggo Pak Dewan, monggo. Tutuk. Ya, tutuk. Nah, yuk. Iya. Serming serma ukun. Bagi dhewe. Darapina. Monggo Bapak Dewan. Nah, Yames. Sugeng dalu Mas Gareng, bunyae. Bapak Dewan. Sehat toh? Alhamdulillah sehat tur nggih paras niki. Kula kon matur napa niki? Nggih, napa nggih Pak nggih? Mas monggo. Sugeng dalu Pak Dewan. Dalu. Jen Pak Dewan ngajen badikan jen. Jase Jas kuwi ora badikan kok. Jas. jero ki. Oh, ngerti ngono. Pak Dewan. Dalem. Pak Dewan. Lah yo melu-melu. Pak Dewan ki lho. Ah iya. Dos pundi? Menika Mbok yo omong sik ge. Guyu wong urung ngomong Mas, apa-apa aku kok. isin Mas, aku orang ngambah bangku sekolahan kalian Pak Dewan ingkang sampun berpengalaman. Pilihanipun rakyat dari rakyat akan kembali ke rakyat. Ya, iya. Leres Mas Gareng. Leres sangat. Mangkin. Napa to? Wah, niki Mas Gareng. Kayak koyok. Koyok ngono. Monggo Pak Dewan, boten ngirangi raos pakurmatan kunjuk panjenengan, Nggih. pangandikan kunjuk sagung warga masyarakat wonten ing Lamuk. Oh, nggih, matur nuwun Mas Gareng. Bunyange. Nggih. Nggih, nama kok sowan kawula yang sepindah silaturahim memang kok kalih nggih nderek mangayu bagya anggenipun warga dusun Lamuk ngayahi merti dusun nggih, merti dusun utawi tasakuran merti dusun mugi-mugi kanthi tasakuran merti dusun menika sedaya warga Lamuk pinaringan kasarasan kesehatan rezeki ingkang kathah kalih barokah Nggih, panjang umur lan ugi tansah rumaket kalian kawula. Mangke sareng-sareng kalian kula bangun dusun sak bisa-bisane kula. Namung ngomong ngaten, Pak. Nggih. Gareng Bu Nyai Nggih. ingkang saged kula aturaken. Matur nuwun. Nggih. Kula minangka ajudanipun Pak Dewan menika Napa? Napa malih Pak Geneng? mbok pilih Teko terus napa terang kok terus mawon. terang ngono lho, Reng. Ora guyang-guyu. isin nek ngene iki lho Pak, rumangsa ora nggawa proposal iki. Proposal kowe muni iki.
Pak Dewan mbok pilih badhe ngersakaken tetembangan apa? Ngersakaken sekar, Pak. Menapa sih? Menapa nyekar? Kersa mawon Nah. iki kok Alah, rupane garing. Mbok pilih badhe ngersakaken tetembangan apa, Bapak? menapa sih? Ajeng nyekar menapa? Sakersa mawon Pak Gareng. Nggih napa-napa. Ayo tempat ayo, Pak. Apa ya, Pak? Arek milih lagu mawon kula mboten saged ya, Pak. Jeneng- Ah, nek mboten Wani, saged Pak, nyekar nggih. Nah. Iki jelas iki rek. Niki kula saestu mboten nyuwun ning saestu saking Pak Dewan piyambak. Saestu menika saestu mboten dene onten nggih. Nggih kula tampi Matur matur nuwun. nuwun. Dene mboten wonten nggih mboten mesake kula. Aduh. Pak Gareng, matur nuwun. Jalan-jalan. Waduh. Matur nuwun sanget nggih Pak. Mugi-mugi tutuk anggenipun Kula nyuwun warga sekar, nggih. masyarakat. Monggo Nggih. sakersa. Nggih, nggih Pak, nggih. Jangan Pak Dewan menika jan. Lah kok ya mesti ming garenge tok. Derekaken. Oh ya ayo ora apa-apa kuwi. Pak Dewan menika sampun paring dono weweh. Ya kuwi tandha tresno kuwi Tondo rek. tresno. Iki sing jenenge Nun Sewu, Pak. Piye? Ini adalah suatu kebanggaan bagi warga masyarakat dusun Lamuk. Ngelamuk. Karena Nun Sewu nggih, adat sabenipun menika bapak-bapak dewan utawi instansi pemerintahan menika jarang sekali tutuk anggenipun nenggani warga masyarakate nggih menika ngamontenaken merti dusun. Ning kalian Pak Ya. Dewan menika dipun tenggani muga-muga ngantos tancep Nggih, kaya mangke. ngantos paripurnaning pahargyan. Insyaallah. Ya, Mugi-mugi ayo, semoga-moga. tutuk anggenipun momong masyarakat Pak pun paringi lancar bagas warasan. Ya. Ngono lho Mas. Bu Camat barang wae wis kondur rek. Sampun. Oh, ayo wis. Ayo wis ora apa-apa. Aku Ki lho, mau Pak. Pak Diwan mau ngersake lagu apa? Manut. Eh? Manut. Lagu manut. Ki lagu sing piye ki manut ki? Yes, Ono. pokok manut. Sinten badhe ingkang Ya, ayo diurutke saka sandingku iki ya jumeneng. Ya. iki. Oh, Ojo ayo. ninggal Yuk. aku trimbo monceng. Wiwit budal jarene bebarengan. Terus kegewan. Proyoyo. Mbok ojo ngece. Mbok ojo ngece. Lamun ngece. Lamun ngece kawalek memorine. Yuk. Mbok ojo ngece. Mbok ojo ngece. Lamun ngece. Lamun ngece kawalek Ya. memorine. Oi. Ya yo. Selamat malam. Sugeng dalu Pak Dalang. Halo. Sugeng dalu Mas Gareng. Ya, Sugeng dalu. dalu nak. Wah, Kita berjumpa lagi malam ini. berjumpa lagi. Bertemu Oke, kembali. pada kesempatan yang berbahagia ini, Pak. Ah, Niki ngaturi lelagon punjuk Bapak Dewan. Oke. ya. Yo nganu Monggo neng. Pak, napa niki tetembangane? Lagune apa? Mau ngersake lagu manut mau? Nggih, niki wonten dangdut nggih enten. Ya iki ana orjene ya digarap nganggo gamelan, endi gawe sing sak apik-apike. Ya wengi iki niate ora ana liya ya ming nglipur sedulur ngamuk iki reng. Nggih, Pak. Ya. Niki mumpung isih ning pelok. Ya ning pelok kuwi Lagune dikenalke apa? sik jenenge sapa, omahe ngendi reng? Naminipun sinten, Ya, Pak? Jenenge sapa? perkenalkan nama saya Afifatus Sania. Oh, Sania. Bisa dipanggil Sania. Oh. Kaya lengo nggih, Bu nggih. Oh, ya lengo. Lengo piye to, Rek? Kaya lengo goreng. Tapi kudu lengo iki. Apa? Genah wong kok apa lho? Udu lengone kok lunyu. Eh, aku tekan nggon lunyu, Ayo no, Mas niki urung digawe lunyu. dalane lho, Pak, dalane. Iya. Omahmu ngendi, Nok? Dalemipun pundi, no? Omahe ngendi kowe? Mboten tak beto. Wah, iki reng. Masalah iki reng. Keong nggih, Pak. Masalah. Bangsa Iya. keong iki. Mas niki Lah mboten kuat tak alamat, beto. alamat, alamat, Eh, alamat. Alamatnya ada di Getasan. Oh, getasan. Getasane Semarang, ngendi, Nok? Semarang. Nggih, Semarang. Getasane ngendi, Nok? Polo Buga. Oh, Polo Bogo. Nggih. Polo Bogo, Polo Ya. Kasimpar, Polo Kapendem, Polo Polo Gumantung. Gumantung. Iya, wah. Statusnya piye, Nok? Statusnya? Tesih lulus TK. Kowe jeh nganu berarti, ijeh dhewe perawan. Ngopo kok kowe ora
ora percaya men. Ayo TK semene iki kok pedak SMA-ne iki ora 2 meter. Nak duwe bojo urung? Dereng. Kowe ya padha aku berarti. Napa nggih ta? Aku ya urung duwe. Aja Urung duwe sapa? Ayo urung duwe. aja karo dalange no. Biasane nek amur karo kanca-kanca kene iki ngakune bujang. Ya ta. Gaweane nek ditakoni gaweane no Mas Hendri biasa ngelop dorong. Tumprang. Tumprang. Ayo. Hiburan kok ya reng kowe kira. Gaweane ngopo? Ngelop dorong. Angger wis nyangklong keranjang kae reng. Wah, glelinge. Gek sedih Pak Niko, doro sing disayang menika gek bar ilang. Ora bali ya, wah jan. Ya lagune apa no? Ya lagune apa? Agem. Ana kibote? Anu Pak Dewan menika. Nggih. Pak Libur. Dewan apa, Pak? Oh, monggo kersa ngoten. Oh iya, arep. Apa? Oh, Eh? konco tani. Oh ya, ayo kanca tani ya di Nek ora ya liyane apa? parengke. Golek sing aman wae ta. Ya Aku apa? derek belajar ki tak jalanke. Ya wis padha nak aku ya Siji ra melu belajar. iki sing derek belajar. Aku ya belajar. Sing siji ra melu iki ganti iki sing derek belajar. Kok ganti iki sugeng dalu iki. Ada siji kok ra melu ning tekti iki bocah. Nggih niki diparingi sing Ya. gumiak napa sing nyemek-nyemek, Pak, Bu? Nyemek riyen no, nyemek riyen. Oh, Kok sing nyemek. nyemek mie ayam. Heeh, ro. Mongko ana sambeli barang. Nah, sing pelok ya sapa ninggal katresnan apa? Oh iya, ayo wis manut Nah, arep bukit bercinta ya kena. ninggalke katresnan kagem sedaya warga masyarakat Nggih. Lamuk khusus Pak Dewan. Jadi katresnan wujud rasa tresna ing antarane masyarakat dengan pemerintah. Ya, ayo wis mujudake katresnan kuwi reng. Siap. Nggih. Lagune apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ya, oke. Yuk. Dipinangkani. Ya. Yuk. Pira? Nangis. Nang aja lali pawelingku. Oh, as. Yuk. Yo. As. As. Ya sampun katuraken Pak Dalang. Nggih, wah matur nuwun. Nggih sami-sami. Ya wah jan luar biasa iki reng bengi iki. Tenan, Ya. Pak. Iki dasare kanca-kanca ora ana sing tuwa, persis nggone aku sing ning omah Sari Laras iki. Jare Iya, sapa? ayo. Ayo wis sing omah tak gene kasepuan wae. Iya to, Mas. Katite pemuda-pemudane ya guyub rukun. Nggih, guyub rukun. Selalu carane iki menyongsong ya to, menyongsong sedyanipun warga masyarakat. Dadi ora beda-bedake antarane enom tuwa ya Enom to, tuwa, gedhe cilik ya to, Pak. Ning Iya. kabeh selalu menyatu ben supayane desa Lamuk dadi desa percontohan desa-desa liyane. Desa yang lain. Nah. Iya jan. Iki lho, Pak. Ya wah. Iki dasare ana kibote, mbak ya wis lagu apa wae dipinangani reng. Iki Kok bengi pilih iki. makin saking bapak-bapak utawi ibu-ibu pemuda Ya. Karang Taruna badhe ngersakaken tetembangan kasumanggaaken. Nggih, mangke teko ngendika menapa atur serat kemawon. Iya. Nah, iki Dipinangkani saka siji mbaka siji. sinden wong ana jiro Ya, 4 ana pira? 6. Ana 6. Nah, saiki sing jumeneng Mbak Risma. Sing nomor 2 sandingku. Iya. Ya. Sapa kuwi Mbak Risma? Iya, Mbak disepoti Risma, kon yo. jumeneng ning panggung. Ya. Yuk.
dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mak Licang. Lah, kok licang piye to? Lah niku sing gedhe lak limbo. Limbo, terus? Sing cilik canggih. Oh, ya nek disingkat dadi Limbo. oh, ya licang to kok disingkat dadi limbo piye? Nggih. Bu canggih iki singkatane licang. Limbo canggih. Heeh. Line. Nah, ha iki Line kuwi lho Pak sing rapi ya. apa nih? Line kuwi lho. Lah kan pakne jenenge Jumali, Ah. dijenengi Limbo jure. Oh, limbo kuwi Cang. Ayo. arep kepiye? Wis ngerti mbok menawa saiki. Ucap kuwi. Delokas Mas. Eh? Delokas arepe ngerti terminale. Ternyata Tonadi. Wis Wis ngerti iki. Ngerti kok. Ngerti apa to? Terminale. Terminale sapa? Ning karep mlebu bledeng. Wis njujuk. Mbak bilih wonten mamundutan Ya. tembang Mas. Nggih. Monggo wonten panyuwunan menapa mboten? Ayo no. Monggo. Nggih. Toke Monggo, Ibu. kadegdayanmu. Ya ngelipur sedulur kene. Napa niku wau kanca tani? Kanca tani. Oh ya, ayo ora apa-apa. Sinten sing nyuwun? Oh, tiang ngontoler mriko. Oh ya, kuwi kanca tani iki ya dibisungsumke karo para kawula tani Nggih. kok. Kuwi ya ora ana ilane kuwi. Donga kok kuwi. Heeh. Ayo, kanca tani no. Ya, Nggih. kanca Sayo tani. reket rame. Kok cengkokmu ngono ki ya? Sing Cengkoke sayo kepayu. sing rukun. Iki jane do nirokke sapa to ngono ki? Juk ora pas. Yo. Mami bawa nama mboten, Ya. Pak? Dibawani ora? Bawa. Oh ayo dibawani ya bawani. Ilir. Ya, dibawani kok diselang-seling karo kowe reng. Sampean buka napa sampean nutup? Aku yo sing nutup. Ya mending buka kok kudune ya. karo. Warung dibuka. Buka terus didelok. Iya. Ya buka Mas Gareng. Ayo reng. Ilir. Suarane elok. Sip. Piye? Cara aku diperajaki disuling direbabi ya. Sebab Tantu sip waduh. resumiler Gowo bedhe. Udara. Iki sentimen ro kowe iki. kene apa ora isin karo warga masyarakat Lamuk kene nggon seni kok irelir tandur semire tung. Le ninting go bendhe. Buji blek pundi buji blek niki Mbak. Kayak Mbak Ayu kok kon munggah. Ya berkahi. Walah. Mas sepote hei Sepate wae. Ho. kanca tani kang padha makarya Wah, jan, sone piye iki reng? Persis kaya Puspita. Sone niki jembenggur nggih, Pak. Jembenggur. Sembengkur. Persis kaya Puspita. Bidi audio Di audio. Ya, wah, jan gandang. ayo Top. Sina Wah, suarane ki api-api. parine lembu katon Ini apa to Ha kok ya? ana suarane?
ngono. Nek ora seneng karo aku. Aku ki paling ora ki diprajakke ngono lho. Suarane apa terus iki? Mas. Suarane girik. Keton subur nyenengke Juga kireng. Ati Yo. Yuk. Arep. Kalis sing sambi kala iku panyu Witse ing Gusti kawula kanca tani yakti saka guru negeri uga peteng Ya. Balungan siap. Nggih. Kanca tani katur kujuk sedaya warga masyarakat wonten ing Lamuk. Ya, kanca tani dados. Wah, nyampleng tenan. Awak saya seneng hatine Awas. Dina pesta
Ya, matur nuwun. Ya iki nok sapa nok? Risma. Risma, Pak. Kanca tani sampun muga-muga Ah. le iki yo mertandake le padha semangat nyambut gawe, Pak. Nggih. Anggone sedulur kene duwe pakaryan tani sing mesti reng. Nggih, nggih. Iso tulus anggone tetanen ijo royo-royo tetuwane. Ya, iki ana layang masuk. Apa, Pak? Lah ya tak wacane sik. Yo. Sugeng dalu Mbak Cangik iki saking kula Pak Widiantara. Menika Wah, badhe kuwi. nyuwun sekar ingkang sepindah bangun desa. Ya apa iki? Ingkang angka kalih sekar kopi jahe. Ingkang angka 3 menika gelang alit. Matur nuwun Mbak Cangik nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih mboten wonten nepatipun. Ya. Lagune Kuwi telu iki ana siji meneh. ana meneh, Pak. Ya. Iki kagem Pak Dalang nyuwun lagu kalah. Waduh iki kalah. Lagune. Alah. Kalah iki saking kula Jahe Emas dan Putra Motor. Ya, ayo iki engko dipinangkani saka siji Mas Gareng. Siap. Ya, dijumenengke sisan iki wis rada anget. Aja nganti engko mak jeglong. Siap. JJ. Durutke Jejero Tika. Loro maju bareng. Ya. Yuk disepoti. Yuk. Ya, halo adik-adikku Tika karo Jesslyn. Nah. Ya, Saking dalu. ya sugeng dalu, no. Ya. Saking dalu Mak Limbuk Cangik. Halo. Sugeng dalu, no. Saking dalu Mas Gareng. Kowe ki ngopo Ya. lho kowe iki jane iki kok salah kan. Iki gak imut kok yo. Ora jane iki napa ngono lho. Wong kayak ngemut kok omongan. Lali nek urung tak copot. Mucu-mucu. Oh. Mau kuning-kuning emas dadi nggo ora? Napa? BBE mau. Oh, lan jenengan arep nggo BPE. Aku ya kowe kuwi nek aku ya ora wakun Wong ya. dalang kok apa-apa gelem. Hai geleman Kuwi ngono apa-apa pajak. gelem kok. Ayo lagune apa iki? Ya, Gelang iki- alit. Gelang alit. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nggih. Dereng ngantuk nggih menika. Iya, Kok tumben mriki boten enten kedute nggih? Biasane wonten kedute putih-putih ngoten nika nggih. pedhut, Apa jenenge? Kayak pedhut kok pedhut, kedhut wis Oh ya, ngomong ndi. dene ngomongku ki kabut. Ayo kabut ngerti. Kae iki Kira keduten. kae iki dudu kabut. Lah, Barang. Kae iki wong obong menyan. sing ngobong menyan iki lho, dalange. Weh, kewajiban ya, aku kudu enak kuwi iki. Ora mung dalange sing ngobong menyan iki sing pojok. Sapa? Ora trimo Oh, ngobong iya. mangan bareng. Juru kunci, ayo timbang ngantuk ya mending mangan wae kowe. Nggih. Nggih, Pak Kadus. Ya. Nah, aku arep ngedeke Pak Heeh. Kadus. Dideke Mim, ayo Mim. Ayo Pak Pak Adus Adus, kon Pak jeneneng. Ya, Pak. Ya. Ben ngedek. Monggo, Pak. Biasane nyanyi Ayo, lho Pak parani, Adus. Monggo, Pak. Ayo Pak Paradi. Ayo, biasane nyanyi Sepoti Mas, sepoti Mas, Pak Kadus, Pak Kadus. Ayo sepoti apa? Warokan? Ya, waraan. Ayo, warokan ya ora apa-apa. Ya. Ayo Reng, nembang Reng. Kidul kae Ya. opo manuk polo timo pakanane opo onde Jawa ayo para kanca tak ati agung
Monggo Pak Kadus katuran tindak panggung. Badhe nyekar napa Pak Kadus? Monggo kesempatan. Iki diwirang karo Mbak. Tengah lho Pak Kadus. Monggo Pak Kadus. Wah. Iki diplekodo kudune. Ane ra ngeten Kalau iki mboten santai wis ngantuk suarane wis. Mboten diplekodo menika. Sewu Pak Kadus, mboten ngira raos kahormatan Iya. dhateng panjenengan. Wih, Pak Kadus niku kinclong. Kinclong kok kinclong piye piye? to? Ganteng Mas niki lho Pak, ngagem klimis lah kok klimis. Mergo kemringet kok grimis. Lah kemringet nopo? Keringet. Oh, Kayak santai-santai kok malah. Pak Kadus monggo Pak Kadus. Monggo Pak. Pak Kadus ki ya ambil daya lho ngetoprak ya iso. Oh, Ketoprak ya Pak. Nggih. Pak Gandrung Mas Gareng. Siap Ayo, ngetoprak ngetoprak ya, lakone niki ngetoprak. gandrung nggih. Gandrung. Niki ceritane berarti Ceritanya apa? Malah wae. Kok sengak ngono ndak nggih, Mas boten Gareng. niki lho. Pak, berarti gandrung ajeng remen kalih niki nggih. Niki Loro to. Milih. Wae tok karo bujengan. Wah, ngono. Berarti minat jingge. Sing dadi minat jiwa jenenge. Ryan. Iki dayune gareng. Totok, Iya. totok, Kete ini. totok. Yo balik ketoprak. Pak Sekdes mau gandrung mawon ngono malah ono. Totok, tok, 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 tok. Nuwun para miyarsa. Gelaring ketoprak. Mardi Budaya. Namine napa niki, Pak? Apa? Mudo Santoso. Krido Santoso. Gelaring ketoprak Krido Santoso. Wah iki. Wonten oh mudo. Gelaring ketoprak Mudo Santoso. Badhe anggelar kanthi lakon Apa? Lakone Gareng Picis. gareng. Oh ampun. Apa? Kanthi lakon Minak Minak Jinggo Jinggo. Gandrung. Minak Jinggo badhe katindakaken dening Bapa Kadus. Dene. Wong dene Waito badhe katindakaken dening Mamin Jatimustika. Wong dene Puyengan. Puyengan badhe katindakaken dening Jesslyn Larasati utawi Jeje. Dene ula. Dene aku melu ya. Tidak akan Dene kula mangken sak kacendake dados boyo. Dadi Pripun glaring ketoprak Mudo Santoso sugeng amirsani ngantos paripurna lampah. Tuk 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 tuk. Tuk. Tuk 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 tuk. deng tendang deg. Ya. Kok terutak-terutuk terus Mas Gareng? Kok totak-totok kok bakul bakso. Nek gandrung itu berarti tutuk-tutuk riyen berarti. Oh iya, ngerti lho, Pak. Monggo gandrung, gandrung. Ya digandrung kok disenggai. Iya.